Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channel ini Neng Hari ini kita panen. Iki karo bose kon andum. Meruput ngu salah ketekan motor neh, apa pickup neh. Salah gak iso milai. Nah, iki kapung. Jadi masuk kene iki mambu telek tapi gak nomo mencah. Lia-liane kan mambu telek ya. Kene kandang bersih. Cek wae atas hiji atas. Tukene lho tukene. Dulu. Alah, dong. Ndak kena sak lho. Koma. Ini ada di sini. Yuk, dia kesesekan orang. Orang nak kesesekan nih. Megap. Orang wis kalau limok. Oh, ya ini enggak. Yang di dua mantan. Sek. Ambil motor dulu, Cak. Untuk teman-teman YouTube, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aduh. Menggos Cak. Mohon maaf Cak. Oke. Sudah lama tidak on YouTube soalnya aku sibuk ndek ingi barang lagi mantuk aku. Kayak mantuk ke Surabaya. Ke rumah sakit aku lab nah niki. Kanan kiri lagi. Aku ndek kanan kiri. Berangkat jam 1. Pulang jam 2 kan pitik. Kantung pitik. Tampil motor dulu. Dek ben gak jaluk wong. Kon go balik. Kobar iki biasane ngeruk telek Cak, tapi karek king kobar apa ora dina king ko. Coba dok nyesek ning kene lho. Atake. Lha bedho ngrampo ning etan kabeh. Jeber to, Mak. Blowere gede-gede Cak. Ki 6 ngisor 3 dhuwur 3. Iki sing tekor-tekor Cak. Cilik-cilik gak iso berkembang deh. Tapi cek tetap hidup.
Jadi kene iki jenenge apkiran. Apkiran ki kaya sing gak sempurna urepe. Anu guys tuwa kok neh. Keruk telek wis panen Mbak, wis 2 dina iki aku. Nek anak liyane wahno liyane ora ono yo diwenek goreng telok. Sing tekok Ya sing gane rene. Lah ya wong sangiran. Sopir kok sing kae lho, truk. Sangiran kae, tapi ki orderane Ibnu yo. mau saiki lho mudak 1.500 nih. Sampai kene Sadar tepai. lha ke sapa wong nang warung kae. Akeh lho marane. Pirang-pirang truk nek sak truk ngono. Kuncine ning kene. Jira. Sing dek mang wis cah wis beres elewi akeh no mak jeke mak kuwi ya mak. Tapi kowe gak wani aku. Mas ajoke Pak ngerti ula gedhi ke wani aku. Pong teles kabeh. Ki anu cah keri sitok mau terus diterne lewat kene. Kene sawahe wis panen kabeh karek sing ijo-ijo rong. Gone golo. Gone joyo. Gone joyo. Pakde Jaya, Pakde Nggolo wis kok. Suasana pagi ning desa yo ngene iki ta. Ki sewenge utuh udan mandek, udan mandek, udan mandek. Terus apa jenenge? Dek inginane yo mati lampu dan deres tak dol bengi. Biyo keluar akeh cik. Jan mak. Ngomongnya tak ini tak ono. Piye to jane lah ngombe. Mak Wah, canteng enes to enggak. Rusuh ya. Bahaya. Lah wong sawah jek utuh dijak metu kedokan. Ora gatel ki engko. Bagi nyapa to banyune wong mbok. Loh, ini lek Mbah Landro berterima kasih padaku malahan. Ya ora malah nek wong ngombe iki. Tuh piye kok piye ya. Wong ngombe iki nek mbet ngene iki malah njaluk banyu, Mak. Iki nek wong ngombe sing duwe sawah nek ambruk ngir. Lah nang dadi pae kok. Cedak dah, cedak. Wis sing mbok krangkeng apa, Mbak? Iya. Iya. Saya pulang juga sama Meli. Matur lek ra. Tak kira sapa kae jenenge barengane Pano kae. Arep barang. Jan. Barengane Pano kae sapa, Mak? Heh? Rindu. Mbah lali jenenge. Rinda. Rinda Dek Krangkeng. Gatel kabeh lewat sawah. Kena tari. Mas, paket. Terima kasih. Sama. Gatel.
Aku ya gung sempat ngalor cah. Sempat ning ngene. Aku panggil mamamu lho, Le. Pak Didik ngene. Mas Andi. Soale Nang jaba terus tak uncal mah. Panen kok piye? Heeh. Rinda Dik. Heh? Panen bakul. Ora wis nggon aku wis dol kok. Rinda mbok kerangkeng Mbak. Iya, bisa ucul. Ora ucul bingung aku gojeki. Parit wae kok ngene gong dipek. Biasane gak yo kombi ya. Apa dimeki dhewe? Kombi ya. Lewatin ndi? Duh. Liwat yo kok kene kok. Lah kene wong kene Ciju kok pokok liwat kene. Liwat galon sing genah jane ya enak. Ora enak. Lah kuwi etan wi. Wis seneng terus ya monggo. Gatel iki lho. Iki lho. Kowe iki gatelmu kuwi liwat pari mang. Lah yo kena pari. Pari mamnung kae madeg. Lah wi padha masuket apa wis kaya ngono kok gak dikmai. Manyu karo Arjuna. Arep balik. Malah leren ngasak lho ta. Ngasak iki nek gesek. Wong betablek katek-katekan. Suasana pagi hari yang cerah. Iki lho kok gak ndangake wong Pak iki kaliren lho. Ya iki mulih ngono. Lah maksudmu? Mulai cah mulai. Mulai bodo kaliren gung sarapan. Buat yang sudah mensupport Nining, minal aidin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Kayak gak sempet anu cah, gak sempet vlog pas lebaran soalnya gak sobo mah blas. Rong dino blek gak sobo mah. Angger mulai turu loh, sore balik neh. Angger mulai turu sore balik neh. Bengi wis bleksek. Wis gak kober ngevlog-ngevlogan pokoknya. Aduh. Dalane ekstrim lho. Dalane. Terus aku wis ke Surabaya 2 kali nih rumah sakit Dr. Sutomo Surabaya. Dek wingi aku yo wis rono. Balik maneh. Pokoknya dongakno aja sehat-sehat. Kanggo sampean-sampean yo. Muga sehat kabeh. Duh. Bobotku wis mudhun nggih. Mudhun mamange 60 kilo 8 on. Ki wis karek 57,5. Karek kuwi cah. Mergo anu pikiranku buanter. Untuk vlog kali ini saya sudahi dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.